syuting untuk video buat syuting sama Bapak Polantas Polres Lumajang. Oke. Iki wis. Nek cekel wis. Isi main binomo kan. Cekel nek iki le. Indra Ken. Cekel kok nek iki main binomo le. Hah? Tapi menangan le ndak apa-apa, Cuk. Nek kalah iku dicekel ndak apa-apa. Mbek bojoku. Aku main demo, aku demo. Iki Pak kecekin Pak Arek, Pak. Gitu, sing kalah. Iki Pak kecekin Arek, Pak. Binomo. Iku sing kalah. Yo, mau menang lah, menang ae. Ojo gedek, Cuk. Yo gedek. Rongso yo. Yo, karo aku mau. Ayo kale kompe ngake kon le mrono kon le. Oh iki kamera ya. Ngake aku sing ngene. Kero kon le. Jawaban slow. Bulu loco sih. Ayo, kok. Ayo, nyawa dah motor. Mana? Tapi ini buka rek. Unyang-unyang nyombo. Iki posisi melaku apa pada gini? Melaku sih. Oh, melaku sih. Melaku semangat. Kirit le. Maker jene kali pe yo. Nandek ambek maker. Ya to yo. Apa kudu. Apa boleh sih yo. Iya mari kan dikandani. Ngono kate ndak oleh nglamun ben aku tek. Yo. Critane lho. Suara baru. Percaya aku. Kait baru. Lho. Anu. Ngapur. Apa Pak Lusipi apa jare ayas? Cepet tuwek. Action ngawur. Apa Pak sapa? Lusipi. Sengat doa nyang kantor tulisi. Tulisi.
Hormat, gerak. Gak angkat ya. Hormat. Tegak. Jodoh. Mas, lah. Oh, ngene kon. Enggak apa-apane hormat tapi ngono lah. Sik ta lho, arek SMP lho. Apa? Goncengan ndak eleman terus sepeda prong-prong kabeh kon. Bali. Di Senggera kon. Mbak boleh iki. Rek man jajan sam. Jajan sih. Awal ita main mana dah ada. Lemes pasti belum makan. Umar mau dulu deh. Belum nikah ni. Hah? Belum nikah lemes. Belum nikah lemes. Cara pik lemah kon. Kandung dosa lemes. Rapi men aku wis li suwen. Ora ora siri lho sampe. Oh siri ojo rame-rame to. Sote. Duwet. Duwet. Kon jare mari ra yo rapi lit. Lawil wis. Yo, mari ra yo rapi, rapi. Wis apa? Sesti. Sesti. Sopo sesti udah? Sesti iki. Kayak sesti ya. Sopo sesti? Anane Amir kan. Amir kan sesti wis. Sesti iki sopo? Sesti wis. Yo sep iki lit Sulita Sestin. Jenenge Sulita. Iya. Sulita. Cerita Sestin sapa? Sulita sapa jenengmu? SRS. Sulita SRS. Sestin. Opo? SRS. Ayo cepetan lho. Sulita Sosro. Cari mari mangan kon. Kon cari mari mangan. Wajar kan itu kan. Anu telurku iku mangsi dodolan. Heeh. Oh, ya lur kok. Ngawon teng gendhek iku dodolan wong. Temenan gerung temenan. Iya. Anake Pak Deku. Anak. Aku tuku loro yo. Iku tahune loro, ndene iki siji wirku. Ndene jebul li taun. Loh, paru dele meja. Goblok li tai. Paru dele meja.